Katur paduka Kakang Prabu kadang kula wedi ingkang dahat kula tresnani. Kula nuwun dawuh timbalan, Yai Prabu, Yai. Saksampunipun dangu anginipun tansah sesanti, saksampunipun dangu anginipun anganti-anti pawartos wonten pundi kadang paduka pun sena. Dumugi Aries patic mengan sak mangke dereng pikantuk pawartos menggah pamrayugi peparing Kakang Prabu kados pundi. Yang sukma adlinangku muging sun pinaringan karaun Yai Prabu. Yai Prabu menika keslintu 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 sumber mendhet toya wonten timbanipun timbanipun kula yayi paduka sing beripun kula ingkang badhe nyun pepadang paparingipun Yai Prabu nuning nggih Kakang Prabu parang osamat sinamadan udon-udon pamanggih. Oh nggih nggih nggih. Ngersaken udon-udon pamanggih. Menawi kata Yayi matur ging panun Yayi kawula pundi dhawuh paringipun paduka Yayi. Yuga kula pun nontosena Antarja Bimanyu ngantos sak priki mboten sami sowan. Kadang luar juning ngapinita ing padi, kadang luar kudoro ngantos sak mangke mboten wonten pawartosipun. Naming kepanjenengan Yai Prabu menapa kula dipun parengaken badhe mitaya yuga kula pun gadhut kaca nderekaken kepanipun Kakang Prabu. Jeneng sira kaki bakal pindho toyo keparenge Kakang Prabu. Sira kinen mopati sudarmamu ingkang nganti tekan ari saiki durung ana werta kang katampi nderek kepalipun wa Prabu pepunden kula. Wau to. Raden Kertajaya Raden Purbaya dereng ngantos lengser saking pasiban gumredhog tanpa larapan. Jawata kahyangan Suraya sesarengan kan diwasaki suduk pangudal-udal remasi guru kalian Bathara Nurada galendong galendong kelari doyong kandung ngedat ngewong
Mau ya menawi berada datang kado suatu penting nanti apa ya yang dinyun pun nuni bat kau sadar don oh ngeres udon nyanyi nyanyi undi pun pot nonton terus tentang luar kupas luar kupas ngantos timbul tentang umur tipun toyo pun kau bener punto dewa pendosa kadang to bakal ulun pundut lumebu ning kawah to ngiru dibuka
keluhuran dawuh peparing bukulun dan pinundi Koko Prabu, kulan udah timbahnya Prabu ya ibu. Kepangipun ke Koko Prabu badhe nyuwun sabda tomo yang badhe kamedhar dipun paringaken dhateng kula kalem Nyai Prabu nuwun inggih. Punapa dawuhipun pukulan tepunden kula ingkang kegayutanipun kang kadang kula Werkudara ingkang iku enggal wae Werkudara supaya kondur mring praja yen nganti kelakon medhar sabda ilmu Satro Jendro Hayuningrat Pangurating Diu Yekti Pendho bakal pikantuk pidana mlebu ning kawah Candra dimuka kabeh. Ayo Putra Dewa, adimu diajar mbok nganti gawe cintrakaning kadang-kadang Pendho Lima ulun ngicil saka ing kraton arsa munging kayangan aja nganti nglirake sabda paparing ukulun adi guru. Koko Prabu kados pundi keluhuran dawuh peparingipun pukulun kekalih kadang luar kudul ngadumun wonten ing Gunung Kilasa mboten dipun parengaken medhar ilmu ingkang sinabdo kula wau dos pundi Koko Prabu Yai Prabu badhe kados pundi raka padha kula nami nderek keparingipun Yai Prabu Sinoso winasa sing ngendikaken antosipun kula kaliyan Nyai Prabu. Nyai Prabu ingkang dipun upamaken kretanipun kula kusiripun. Rindhik rekat lampahi rata gumantung wonten astanipun Angkusir parandene Nyai, kula mboten mantun ngurumini kepalipun Nyai Prabu. Peteng lelingan Prabu Puntadewa. Pare kedah saged bidalaken kadang taruna begawan Bima Suci kang dunung ing Gunung Kilasa sigra bala kang tumingal atampuh samya medali pedut sewu lelingan biar padang penerbangan podo sakolo wonten raseso sak giri suto giri
Prabu Nurwati. Kula nuwun dawuh timbangane Prabu Yayi. Pare kedhatu saged mangsulaken kadang kulawarga. Menawi mboten mangke kadang Pandhawa limo mlebet dhateng Kawah Candra Dimuka. Nyuwun tambahan pangestu, oh Prabu. Ndurake Dimas Werkudara ingkang sesilih begawan Bima Suci. Ing mongko Dimas Werkudara iki lagi kersa ngono iki ora karepe dhewe. Kok dilawan Yayi Prabu kang dadi bebanten lakon. Dados bebanten sesarengan kali kula ya Prabu. Bendoro Kulon Doro Janoko Kakang Budronoyo iya sampun nyebut kadang werja sami niki ampun kasebut Werkudara niki Bima Suci bencana apa ora men ora takon ngerti ora meneng bae Kang wong nawu jude Werkudara apa kon dijenengi sapa korang tiblang blise bawor. Nun sewu Bima Suci momongan kula Semar kakangku. Kene mana-mana Semar.
Kae maring aku tetep semar-semar. Ning aku maring kae ora kenal Werkudara, ngerti? Bedane apa, Mak? Ndara Werkudara iki ning kasatriyan ning Praja Ngamarta nang kene iki lagi ulah kabrahmanan. Bima Suci. Apa kang bakal medar Sastra Jendra Hayuning Rapangurating Diwa? Niki ngerti Bapak Ler niki. Niki ngerti banget. Sastra Jendra Hayuning Rap niku amin wonten jamanipun alap-alapan Sukesi kalih Wisrawa. Niki ngerti saged ngruwat Diyu niki saged anu biasa ruwat meneng bayi kakak. Nun sewu kamas Begawan Bima Suci rusak kakek omong berbumburi menopo kepareng nyuwun wedaranipun Sastra Jendra Hayuning Rat Semarang Reti dudu aku ingkang bakal matrapake ngruwat ratu kang bakal bekakak ratu selagi ngandel. Kula sampun ngerti. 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 Lahir kaya penayakan golek. Kang Badranaya kepimpun wingking mau niki mboten medan niki pun kedunungan ilmu niku klimak ilmu niki pun kedunungan niki niki malah ngungkuli Sastra Jendra Hayuning Rat menawi pareng nderek ngaso wonten ing sanggar pasepen monggo kula dherekaken den. Ajeng sawiten sawiten cuwita sawiten iki wong nang kene kudu duwe kepinteran ora duwe kepinteran aja mrene kula nggih anu saged kula gede kepinteran opo kepinteran kula saged jahit mangke ngriki ndak meli pakaian nggih murid-muridipun darah begawan. Wis pinter gawe apa? Ning damel liyane dereng saken mbe saken damel sapethok. Nun sewu? Nggih. Kula mboten gadah kepinteran wonten mriki badhe nyambut damel resik-resik wonten mriki. Nggih, matur suwun. Udah. Pinteran mowo, gula seniman gula, pinter mowo, ginapa-napa saged, nabopo, saged demi keprok, keprok kok kanggo gawe. Merodok tanpa harapan. Begawan Bima Suci. Yo aku Begawan Bima Suci. Aduh aduh aduh.
saka sabrang ngopo. Loring dandang cucuk kira wesi. Aja nyucuk Sri Sedana. Nyucuk sarap sawane wong kang sukerta. Kepareng boten kepareng kula ngangin Sudarmo kalian Paduka sang Begawan Bima Suci. Kula boten badhe nyuwun dunya bondo, boten nyuwun kasekten. Awit kula sampun ipun sukani seserpan tening abdi kula nimban sepet megi. Ajeng dikdos lima hamboro awak kula mboten tedas mring tapak paluning pandhe sisaning grendo mboten tedas mring brojo lungit. Sinten salah badhe saleh yang sekti mboten kalanipun apes. Dunya bisa lunga, pangkat bisa minggat. Kula mboten badhe dumes senajan toko dikdos lima hamboro. Kula salah saleh ajeng mboten tedas landeping tumbak lan siping curiga ning didor nggih kula ngletak. Kula tobat, kula pun mboten badhe ngukui pring dunyaning liyan. Ajeng dunya kula tumpu tundung, kula dumugi wancinipun wangsul dhateng kasidhan jati kula naming bekto mori petak pitung meter. Dunya bondo kulut ipun tilar ingkang dipun bekto kedah amal kang sae. Popo popo kulut dumugi mriki negari kula kulut tilar. Ratu salamin goreng yang kulut biyuyun kulut rangket kulut kunjoro sampun sami dipun dalaken. Dunya bondo kulut kapuni dipun bagi-bagi kulut ingkang sami kasengsaran. Opo Suci, Bapa Begawan Bima Suci, mal saged kula nyuwun dipun sampurnaaken. Kula pun boten badhe wangsul. Kula wangsul nggih, kula pun boten kangge damel. Bojo kula boten butuhaken kula. Nggih, nuwun sewu. Alun kula dipun sampurnaaken kemawon. Menaik keparang kulunyum dipun bedar Sahtero Dendro Hayu Ningrat Pangurating Biyu. Aku radi wenangake bedar Sahtero Dendro Hayu Ningrat Pangurating Biyu. Nyen kue tobat uripmu ngrumasani luput lengu kue mring dunyaning liyan. Niat mbekakak gegak sementara ning ratu liya. Iyo tak aturake mring pepundenku. Yang nayu Baskara Titimansi sampun kelas tulis nguripe Prabu Karungkala ketaman astanipun Dian Merkudaringga dunungan Dewa Wenang saking Petung Liung langkung kiat dayanipun Wenang ngungkuli Sastra Jendro Hayu Ningrat Pangurating Biyu. Jam! We'll be right back.
Suci warkudo undang mulio yen ora mulih ora kondur mring projo sing kanggo bebanten kadang-kadang Pandhawa limo ayo kondur Bima suci warkudoro yen ora kondur temah gawe cintraka mring kadang-kadangmu limo sing ora ngerti ing dosa perkarane Inora mulih. Aku nesu. Ayo sagendinge yen arep nesu. Buta patingdil gudag. Medeni ora patingdil gudag. Ana buta patinggelembo. Ora wedi. Mulih asalmu ora medeni ora. Aku ora wedi. Ana buta mlaku alon-alonan